mumpung masih awan Jagate. Ya. Ajak lalen masih terbingkis selalu, masih kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, akan kaula mudi. Semina mali kangge ngormati Bos AC, Noklis, pemuda RBL, mamanya Ciko, mamanya Arya. Hah? Oh iya. Magot temen jana beli anak. Ya. Yo semangga dicumponi. Anggo panitia nom jaluk lagune megot demen. Mangga dituruti. Anuga kangge sedulur-sedulur Suta Dharma, kangge Bos Rizky, Rizky sing RS Audio Kedik. Ajak kalian kanggo Bapak Burhan, Bapak Ato, Nok Janet, singgo Devi Bua, dan anggo sedulur-sedulur sing lagi mantau KB bae. Yuk megot temen sih anak dewa dikit sih. Anak dewa dikit. Ya. Ya terima kasih selalu. Anggo Yulis. Anggo Yulis hingga anak dewa. Anggo Yulis hingga lagu panitia muda, panitia tua Kedik, Adis dua kulit Jepang dalam Obey Studio.
Studio. Kau ingat dewa, kula sampai ke goda, bosan rindu lan kangen, pengen bareng sekolah. Aye pira, aye pira, aye pira, aye pira, kakang datang sejagat. Aye pira, sesambat bebeku, bosan rindu lan kangen. Aduh ayah pira saya ayah pira, langkah wadon teku alot, kebeng bateman beli copot. Ayah pira paling sayang, ayah pira paling iman. Oh, ayah pira paling sayang. Ayah pira ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, langkah wadon umi. Dua lagu maning belit. Wong Ireng. Oh, indahnya katon beli kuno wong Cek, Ireng cek. kok. Cik kedua. Endi si wonge ki pengen weruh. Ya Yulis, orang pengen nanjak. Aja sampai kita nemono loh, yakin. Mini nanjak. Apa jakana wong Ireng? Ada. Lupa-lupa ingat kan. Wong Ireng, anjana wong Ireng. Ya wes, ayo. Kodit, dalang primbon. Kanggo ngormati ya Yulis sing duwe lagu. Heeh. Yenok ajak lalen kanggo ngormati Bos Cipai Aa Bolem. Bos Cipai, boy Cipai ya boleh. Ah, siapa? Jaluk Cipai. Bayar anan lala jaluk-jaluk bay. Adi sing duwe kuli Jepang. Aye pirang laye pirang. Ayo. Ya kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, anak muda Desa Babadan Tengah Kedik. Apira, ih nanjak si mau nanjak mah. Mau nanjak main nanjak. Ya Yulis, dalam ya Yulis. Obai Studio, Sota Dharma.
kula demen duka kang ampun ampuna ya Yulis nok kula kali sampean malang gepok balik maning ning si badan ya Yulis ikan belum sampean jampi kalah kemat sundeman sampean sampai edan jejaran seminggu ora tedas sampai sebulan tuntas sun ngapali sampean sampai beli kolumangan apa ketul cimate apa saking badane bakal wiridane angkel malik ning atine Sapa? Mamae, Mimi Salwa, Saripa, Mimi Saripa, Mimi Saripa, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis, ya Yulis. Apa cimate sampean malang kepok ampunan ngandel beli jareka ya Yulis tenang ya Yulis orang nanjak ini ngakali kula ngakali sampean malang gepok balik maning ning si badan ya Yulis sesambat beli kuat kalah jampi kalah kemat sundaman ya Yulis sampai edan jejaran ya Yulis ya Yulis Wante kuasani bengine teku iridi sun ngapali sampean sampai beli kolumangan tekejok bumine tek sebutna arane moga salone gelemar kena atine Alhamdulillah setitik anun Ya Yulis, lagu apa maning je? Yuk, ya Yulis, lagu apa maning? Enten ini lagu Nah, kian deh. Ayo nok. Lagune pegot kresna lagu or apa ya? Iya ya. Ya aja kalian kanggo ngormati Bos Cipa ya abolem sing duwe lagu kanggo Senok. Gonok Amel sing duwe Taiwan. Terus kanggo Bos AC. Bos AC masih beli kini Bos AC ki. Anggo wong buyut lanci pekedik rekan kaula muda kaula mudi ya wis bakal manok lagu magot temen bae dikit nok kanggo panitia muda aja.
Yes. Ayo Bapak mangga kanggo Bapak Piki bos es krim sing ananing Taiwan. Iya Pak. Ayo nok sing di lagu enok lawan Mangga. nanjak. Anggo panitia Kanggo moga. bos es krim sing ananing Taiwan. Bapak Piki. Masih kang Bapak Piki. Bos Taiwan, bos es krim. Tekan detik kula masih ngarepaken senajan cilik kesempatane kanggo duwe sing duwe ragane. Kanggo sapa Pak? Juragan, wong susah, wong susah, wong susah. Pahit teman kenyataan. Salah naruh perasaan. Duwe cinta sing beli biasa. Kanggo sing duwe kanggo bos, kanggo juragan, wong susah, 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 wong susah. Bapak Piki, angulis, angulis, kanggo bos es krim, Bapak Piki, sing da Taiwan. Lamun kula bisa pengen tak putus paksa mekot rasa demen
salah naruh perasaan duweni cinta bos hayam sing biasa oh kanggo kulo sing duwe juragan wong susah wong susah wong susah wong susah juragan wong susah hah rabi cadangan kok dikit anak beli oh tetap demen dikit jangan Nok dormati dikit nok. tetap demen sing duwe Bapak Piki bos es krim bos es krim bos es krim sing duwe Taiwan Heeh. kanggo Bapak Piki ayo Kang Anggo bos cipai kedik nok ka abolem. kanggo bos Cipai Bos AC masih beli bos AC kan. bos AC kanggo Bapak Panitia Anggo panitia muda kedik do ayu. Heeh. mangga kanggo bos sapa kana juragan kanggo wong susah Iya. Ajak kalian nok. sing duwe tetep demen ya Kang Iya. ya sing gampang bayar apa ya sing penting mah disebut Anggo apen di nok sing lagi nonton. apa di Awan dia kedik nok. oh Awandi Iya. Batu rek akang ngono nok. oh konon ya Iya. kayaknya lagi ngintip beli ya ayo masih kanggo Bapak Kunci beli bisa diilangakeun tetap bae demen perasaan sudah keganggu yang sedina beli Bapak Piki bos es krim sinde Taiwan Bapak Piki tobat Bapak Piki sayang Bapak Piki Bapak Piki kelingan kenang emane kebayang ning sopane mangkenen temen bos bayang sayang wong beban anak sindu kelingan kenang bos bayang sayang kanggo Bapak Piki tobat bos es krim Bapak Piki sing paling nyamaran sayang kangge dia kering bos AC kanggo bos AC Ibu senten Bu bos AC wong babadan bos AC wong babadan bos AC sayang bos AC wong babadan bos AC bos AC bos AC bos AC bos AC bos AC kang kula ngerti sampeyan wis duwe rapi tapi kepribe kula diwayu pengen Bapak Piki sayang Bapak Piki akan ngasih percaya Bapak Piki kula cinta sulan sepisan bos es krim tulung kula giliran aja orang dikawin tapi
bos bayam, bos bayam, bos bayam. Bapak Piki sayang, Bapak Piki, bos es krim Sinde Taiwan. Bapak Piki, bos es krim Sinde Taiwan, tobat sing paling emanan sayang. Bapak Piki, ayo Pak, sama Pak. Bos bayam kirim tapi ikatan batin kula rasa prihatin. Bapak Piki jaluk dikawin, beli bisa diilangake ada gapai dengan perasaannya seganggu yang sedina Bapak Piki, bos es krim Sinde Taiwan. Bapak Piki sayang, Bapak Piki. Kelingan kena emane, kebayang ning sopane, mungkin temen rasane, wong anak sendiri. Orang bisa dihilangkan bos bayam, bos bayam, bos bayam, bos bayam, bos bayam, bos bayam, bos bayam. Iya. Ya nok, aja kalian kanggo bos AC jenok. Terpinggir selalu kanggo bos AC, wong sing paling eman, wong sing paling sayang dewek. Kanggo bapak panitia, ajak lalen, rekan kaula muda, kaula mudi, desa Babadan Tengah Gede. Apa je pala gue pak? Unyu-unyu, ugal-ugalan. Sunyu dikit ya pak. Anggo ya Yulis, lanang unyu-unyu. Oh iya. Ana sekelumit informasi kangge para masyarakat sing ana ning Babadan Tengah bahwasane bakal dianakaken acara temoan. Ya, ayo Mi, mangga Mi. Temoan dikit sih. Mangga kangge Bapak panitia diatur dalam wedang putih. Ya yang kota skinnya Bu, tas temuan dikit. Ayo mangga Bapak panitia diatur dalane supados enak. Ayo Mi, pengantin baru Mi. Spesial masih terbingkis selalu kanggo bos AC. Ya bos AC, kanggo nok Lis. Kanggo nok Amele Kedik. Kanggo bos Cipai. Sing jaluk lagu kanggo senok ya kota sekian ya.
Ayo mangga dalan-dalan. Mangga kakek bapak panitia temo ngatur dalan. Pantesi sawang wadon lan lanang si pengantin mama panitia manis meseme karo somai gawe bunga mendaden ari mendadene yen laku iring-iringan Yen mama panitia muda iring-iringan. gawe ribut mirti sangan iringan Ayo mangga dalan-dalan. sing dadi lanang sumpinge kembang kembang wijaya sing dadi wadon selendang pelangi aroma wangi mama panitia muda duh sareng mama panitia tua Kang Darsono sareng Kang Rujaini Kang Kuncen dewek mama ajak mimi ajak boten kantun sareng Kang Eru sareng Kang Gilang sareng ayah Denis sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken ora bakal sirna selawase masalah boten kantun sareng mama Tarkadi mimi uut sareng mimi yamek boten kantun sareng mama Emela minangkani mama Emela sing ditembangi mama Emela mama Mela sareng mama Mela sareng Kang Darsono sareng Kang Rojeni lirikan mata pada kerasa ngeri karo soma mama Gilang ayah Denis sing dadi lanang supinge kembang widaya sareng pemuda RT elek Keding sareng Kang RT Charlie mimi uut dewek mimi uut sareng mimi yang sareng Papa Rio dewek sareng Kang Tarkadi aja lali selawase boten kantun sareng Mas Nur bos martabak pantawarna papena dia bos gandrung kapilayu aja lali selawase papena dia senajan dilali-lali beli bisa lali dileli pur blik kelipur tambah lawas tambah kelingan
Papai sapai ku jaluk dilarisi teh Mas. Pripun Bapak panitia dilanjut temo napa pripun niki? Ya. Karena waktune asar mungkin direhat sejenak kangge ngormati kaum muslimin lan muslimat sing badhe nglaksanaken ibadah salat asar. Enggak lire dikit sejenak.